Qad nara taqallub wajhika fis sama. Iki nerake perputaran atau proses pengalian kiblat. Kita sholat madhep ning ndi bahasa ada kiblat ngoten nggih. Itu pertama kali sholat diwajibkan sholat lima waktu itu madhepnya kan madhep ning Baitul Maqdis pertama kali sampai sekitar kemarin berapa 18 bulan ngoten nggih. Selama 18 bulan iki kan di Nabi kuwi koyo gundel. Yang gundel itu bukan berarti dalam arti kok bangkang kalau perintah Gusti Allah mboten wonten. Tapi kuwi kanjeng Nabi kuwi duwe harapan sing itu koyo-koyo bertentangan dengan perintah Gusti Allah sak kala iku. Ini ku rupane kanjeng Nabi ku pingin salate wong muslim iku madhep nang Ka'bah yang menjadi ikonnya orang Arab. Jadi walaupun tuh kanjeng Nabi itu punya misi mengislamkan orang Yahudi, tapi kanjeng Nabi itu berhubung dari orang Arab itu seakan-akan akan lebih bangga ketika nanti yang dijadikan kiblat adalah Ka'bah. Selain itu juga menjadi kiblatnya Nabi Ibrahim. Pas Nabi Ibrahim jadi nabi, ada perintah sholat yang mungkin sholatnya itu beda kayak awal dewe. Kanjeng Nabi Ibrahim itu manggone di Baitul Maqdis di Palestina, sholatnya justru madhep Ka'bah. Kanjeng Nabi itu pingin kayak kuwi. Dan itu seakan-akan kanjeng Nabi itu selalu mengharapkan harapan ini kepada Allah itu agar direalisasikan, agar diwujudkan. Dan sampai akhirnya ya napa nggih kalau Gusti Allah dikei napa penyataan diwujudkan harapan kanjeng Nabi dengan dawuh fal waliyannaka qiblatan tardoha esek Muhammad fal waliyannaka bakal. Ini berarti pas temurun ayat ini itu kanjeng Nabi masih dalam proses atau dalam kondisi sholat madhep di Baitul Maqdis. Muhammad suatu saat pasti sampai akan saya suruh untuk menghadap kiblat saat sholat yang kiblat itu sangat sampai sukai. Ngoten sih. Dan akhirnya kak sampai suwi fawali wajhaka syatrul masfawali wajhaka syatrul masjidil haram. Karena itu saiki ngoten nggih, maka hadapkanlah wajahmu ke arah-arah Masjidil Haram. Iki nanti cara di fikih ngoten nggih. Juru iku nanti itu bahasanya dibawa iku. Bahasa tengah-tengah salat itu bahasa dosa itu salatnya sebenarnya itu madhepe nanti. Tahu wajah kita itu kita hadapkan di mana? Nanti kan orang-orang ada sujud kan, tempat sujud kan. Nah, itu ya memang betul dalam satu fikih karena ya ada hadisnya yang matur watan, tapi dilihat dari ayat ini dan itu dari madhab Imam Malik ada satu gak madhep nundisor, madhep ini langsung ini ki orang ini orang madhep tempat sujud deh. Karena dawe fawal wajhaka syatrul masjidil haram. Lah awake dhewe madhep sujud gini berarti gak madhep nang Masjidil Haram. Benar, tapi ya namanya fikih itu gak perlu diperdebatkan. Yang jelas iki piye karepe iki Masjidil Haram ini yang apanya? Masjidnya, opo Ka'bahe, opo Makkah. Ternyata kan diperinci-perinci. Bagi mereka yang sholat di dalam masjid, maka nanti Masjidil Haram, gitu. Bagi mereka yang sholat di dalam Masjidil Haram, maka nanti yang dijadikan rujukan atau jadikan patokan madhep adalah Ka'bah. Tapi ketika nanti itu bagi penduduk Mekah, maka yang dijadikan rujukan itu pokok madhep ning ngene Masjidil Haram nih. Orang Ka'bah. Karena kalau oleh ancer ning ngene Masjidil Haram terlalu sulit ditentukan nih. Apa itu? Malah paham, soalnya sawi. Kamu bi, paham, kalau bi paham dong. Akan dulu film Ragundam. Jadi cara kayak uang tak gambare plumpung, masjid iku ngomong
Lan tengah-tengah masjid kan ana jenenge imamane. Bagi wong sing salat nang jero masjid pelupuk itu Ka'bah umpama sak contohnya madhepe sing disebut adalah imamane. Kabeh iso nyawa kan, imamane loro kabeh. Nah, tapi kan wong pelupuk sing gak salat nang masjid koyo nang musala kate ancer ngene imamane langsung gak iso. Lek ancer ngene masjid iso. Ngira-ngira masjid ono arah-arahe, tapi lek ngancer-ngancer imamane iso gak? Nah, karena sulit. Juga sebaliknya bagi penduduk Makkah itu sholatnya ancar-ancarnya madhep dengan Masjidil Haramin, duduk dengan Ka'bah. Umpama nek sing iso ancar-ancar Ka'bah yo luwih apik ngono to. Nah, bagi yang penduduk non Mekah sing diae itu yang dijadikan ukurannya adalah Makkah, ora masjid. Berarti umpama cara koyo Kediri, kalau kita nanti bahas ilmu falak kan rinci kan, jadi kan sekian derajat madhepe. Jadi cara dari bujur selatan ini sekali kan utara, maka nanti lek dihubungir ini kan kudune gue nek 290 berapa itu lek daerah Kediri. Madhepe rono pancen cara kene penak-penak ngomong mulan menceng ngalor saiki. Ngono kan? Nah itu kan lek cara nang hisab kan kudu acer tes. Umpama cara Kediri 294. Jadi cara lek ngulon iki kan 270. Kata apa dulu ya, kata dulu ya. Lek arah-arahe yang kita jadikan tolak ukur kan lor ya. Cara lor ngubah ngetan iki 90 derajat. Terus kemudian kalau lor depan kalau kidul berarti 180 derajat. Ngono ta? Lek sampai ngulon berarti 200 itu bulu juga wi karena tambah dari arah barat ke utara ke timur 90 ya toh, kemudian dari utara ke selatan 180 berarti kan tiap jaraknya arah mata angin itu kan 90 derajat. 180 tambah 90 berarti 270. Nah itu 270 derajat itu ukurannya dari utara ke barat. Nah, dhewe lek wong Jawa, wong Kediri. Amin, dicak dulu ya. Ayo. Cak dulu. Apa kamu? Nah. Lah awake dhewe wong Jawa madhep nang Ka'bah. Aja kuwi. Jangan kuwi. Wis delok HP. Wah. Lek madhep ngulon lurus. Iku dhewe iku salate gak madhep nang Masjidil Haram. Jangankan nang Ka'bah. Masjidil Haram gak madhep. Madhep nang Afrika Selatan malah iku dhewe. Nyembah wong hitam-hitam ngene. Madhepe. Nah, dhewe itu rada-rada ngeceng iki. Mau cerowang Kediri. Masalahnya letaknya Ka'bah itu nang lore garis khatulistiwa, sedangkan Jawa itu nang kidul garis khatulistiwa. Wong sing nang garis khatulistiwa wae ngomong Kalimantan madhep salat ning Ka'bah wae cek menceng awak sandi. Lho. Karena nah berarti lah awake dhewe iki sing nang luar Ka'bah, luar Mekah, manggon dhewe termasuk kita dalam ibaratnya mungkin iki ahlul masyriq wal maghrib. Itu yang kita jadikan tolak ukur adalah Makkahnya. Jadi cara ngitung dalam ilmu hisab itu lintangnya Ka'bah itu berapa? Lintang utaranya Ka'bah itu piro, bujur timurnya bujur baratnya piro, nanti baru kita hitung. Kok gak pas ancer Ka'bah? Titik nol itu betul. Ada Kediri titik nol di. Terpari titik nol di. Karena pari itu ngomong 114 derajat, itu bujur timurnya ngomong, itu pas titik nolnya itu mana? Jadi antara titik nol kalau anggur itu paling selisih. Jadi, nah itu dari setiap daerah itu pasti ada namanya titik nol. Kayak Surabaya, titik nol Surabaya jadikan tolak ukur ini. Titik nol Jakarta itu ini. Nah, ngomong Ka'bah itu sudah demikian. Makkah itu ngomong titik nolnya itu mungkin sama pemerintah sana nggak dijadikan
yang jadikan tolak ukur bukan Ka'bahnya, mungkin enek daerah lain, maka nanti yang dijadikan tolak ukur adalah titik nol yang jadi ketetapannya pemerintah itu mau. Orang kudu ada yang ngambil titik akhirnya pas dari Ka'bah. Jadi saya ini gampang sih, langsung gawe GPS itu kan langsung ketok Ka'bah saat ini tentang putaran sekian, bujur timnya sekian, ketok. Lewat zaman dhisik. Burung bisa. Iku ngomongke carane kita madhep ning Ka'bah. Kayak di sini sih tahun 2007-an sing bolak-balik Indonesia kena gempa itu kan, kena isu apa jenenge masjid wong sak Indonesia ini letaknya itu sudah malih, jadi kudu dikencengin kabeh. Jadi orang Indonesia berarti kan pakai gempa toh, Jogja gempa, ya toh, dasar itu. Kemudian Sulawesi gempa, mana yang ngomong akhirnya jadi coro kudune imamane masjid itu madhepe nang Ka'bah, belum bolak-balik gempa, akhirnya lempengan bumi rotok meslek, ngono kan? Akhirnya terus madhepe malih betul. Jadi kudu kenceng meneh. Kaya wakeh wong sing apa jenenge terpancing kalau Betawi akhirnya jadi dibongkar. Imamane diadepne dan saiki ditempatkan sesuai dengan kondisi Mekah saiki karo tanah awake dhewe. Dadi wakeh wong sing kate takmir kate bongkar imamane masjid. Akhirnya ana salah siji takmir ya sawan meneh Gusmus ya di pesawat bisri. Jadi itu jawab, wong lek adem itu carane wong adem, wong ilmunya tinggi, mikirnya itu mikir dengan kepala dingin itu pasti gawe solusi itu pasti tepat. Tur ketika dihadapkan dengan barang-barang sing berita sing ngeten niku dipikir dengan pikiran sing adem, akhirnya ketemu solusi sing tepat. Ada kan Gusmus gitu ngene. Ya lek trimo jarimu arah Masjidil Harame iku kok tanah dhewe beda. Ya ora usah perlu bengkok nih imaman masjid, cukup saja damu kena kali beda sih. Wong salat kudu masjid awakmu. Ya bukan imamane kan biaya oke. Ya enggak. Lah dek kayak moto dengan ya dekone saya dek kan wis mengkono. Lek umpama mencengi ya enggak lah. Aja lah ya. Kayak masjid Anur loh, sama mbak bongkar imamane piye Pak? Ayo, tak ngerubah kabeh kuwi. Ya lek salat tak go saja dekone saya ngono to. Itu bukti bahwasanya ilmu ilmu yang tinggi itu pasti akan membawa ketenangan ketika ngambil satu solusi dari sebuah masalah. Orang ini klaim nih, wah sudah bongkar ini berarti tanda-tanda orang setengah dus ini. Oke, wah itu tak ceritanya kalau mau. Jadi artinya itu adalah bahwasanya dari isyarah dan kalau sedikit itu mungkin jadi awake dhewe kuwi duwe karep pokok karep sing apik gak apa-apa basane kan. Ai falan haulan naka fi sholati ila qiblatin tuhibbu hadza radika as-sahihah. Itu bapak awake dhewe contohnya kalau saiki boten sampean wah kondisi ekonomi kok lemah yo. Iku padahal dia ngerti kan, ada itu kondisi melarat, kondisi sugih, kondisi penak, kondisi gak penak, itu kabeh kan sesuai dengan takdir Gusti Allah. Tapi ketika awake dhewe kuwi saiki di tempat luar bersoal dalam sebuah kondisi dan ada itu gak seneng dengan kondisi iki, ingin nyuwun ngoten nggih, duwe karep ya Allah kudune aku teng kondisi sing luwih sae. Sing kula niki saged napa mi'an dadi tatma'innul qulub, dadi ati kula kersane mboten rengseng. Saya bebas, dadi mau sama dhewe dalam kondisi dikai kemiskinan enggak kuat, akhirnya mending sama jadi wong sugih sing kuat nyonggo. Ya sama itu wong sugih gak kuat nyonggo. Ya kan? Mending dadi wong sugih kuwi syukur tapi daripada dadi wong sugih dadi wong melarat sing sabar doang. Tapi kaidah harus kita ingat-ingat. Jadi iki ngomong kita kayak apa jadi awake itu mboten apa-apa ngono lho. Duwe krentek, duwe karep sing mungkin itu koyo saiki bertentangan dengan takdir Allah sing kita sedang jalani saiki. Jadi kok sampean dadi orang bodoh, ya Allah kok ngaji 3 tahun gak bener-bener ke Gusti kula pingin dadi wong sing pinter. Dan kuwi
Kan sekarang kita kan duwe karep sing itu bertentangan dengan takdir Gusti Allah sing saiki dan itu apik ngono lho. Auratika shahihan, sama jadi orang alim itu bagus. Bener. Paham toh? Ada manasa kekayaan juga ketika diniati dengan niat yang bagus juga apik. Oh ya Allah, kula kok nyawang tiang-tiang sing boten gadah tinggal dengan kula niki kok teraniaya wong sugih-sugih kok padha dolim kaya miliarder gresik iku kon bahasa Arabnya bahasa Arab itu dongane apik, niatnya beto apik. Bi jadi orang kaya wis miliarder wae sing pengin njaluk donga sing ben wis sugih meneh. Dengan tujuan apa? Dan tujuan untuk membantu orang-orang miskin. Ya itu berarti bagus. Ketika nanti sampai itu jadi orang yang miskin kayak iso nolong wong, tapi ketika nanti sama jadi wong sing sugih saged nolong wong dan sama jadi wong sugih, enggak apa-apa sama ndonga sing mungkin kayak nentang nanti Gusti. Oh ya Allah, kalau ada wong sugih Gusti, wong mau yang sugih iki yo santri sak kelompok iki kula kajekne bareng. Nah, enggak apa-apa, itu jangan nunggu ini. Paham enggak? Jadi saya salah juga sebesari tahu kan apa kalau saya salah juga sing usul apa jenenge ngarani urunan gawe ngajek nih salah siji guru kan tak jawab ini ya gak usah kesuwen masuk pun ben aku wis sugih kaya saya Mansur sing duwe Manchester City ngono tak kajekne kabeh. Piro kekayaane sing duwe Manchester City kuwi tahun 2011 4.900 triliun. Sing duwe Google mek jaman sakmono jek grone 1.000 triliun niku sing duwe City 4.900 triliun. Haji tiap tahun wong sak kelompok iso. Lek sugih sak anu ya ngipi. Lho, lek umum sugih tenanan. Iso ngerti. Ya sing ngerti. Delah, jadi iku sing tak mungkin napa jenenge ngarani ketika isarahnya teng mriki niki koyo-koyo Kanjeng Nabi itu mempunyai kehendak yang kehendaknya itu sebenarnya bagus dan itu bertentangan dengan takdir yang sedang dijalani Kanjeng Nabi dari Allah. Ada yang ngono, kayak kemiskinan mah tadi tak mungkin rumusnya kan eta rumusnya itu. Napa jenenge ngarani wong dawe sak betul lho ya. Wong miskin al-faqirus sabir khairun minal ghaniyus syakir. Orang miskin yang sabar. Diling-eling orang miskin sing sabar kuwi luwih apik timbang wong sugih sing syukur. Jajak teko diri nang manakibe. Wong miskin sing sabar luwih apik timbang sugih sing syukur. Bisa maksudnya wong sugih sing syukur itu wong sing sugih sing dengan kekayaannya itu bisa sedekah, bisa jadi donatur di pondok, di masjid, di mana pun donatur. Iku jauh apik wong sing miskin tapi sabar. Dia dari mana ya Pak? Dia dari siji. Apa Mak? Nyambut gawe ini. Wong sugih itu titik akeh pasti kecampuran barang-barang sing nah. Bu itu cuman sama kayak ngedepi kayak ngene iki lah masa pandemi iki lah kayak manipulasi apa jeneng aturan pemerintah dan macam-macam iku kudune gawe protokol kesehatan akhirnya gak gawe kayak macam-macam iku doan nyopo ben apa jenenge pajeke ben dintekne lah ini kan akeh ngono kuwi. Paham enggak? Jadi apa Bang? Al-miski al-faqiru sabir khairun minal ghaniyus syakir. Wong sing fakir yang bersabar itu lebih bagus daripada wong sing sugih dan syukur. Ya dibanding apa mana kalau dibanding kalau sugih sing gak syukur blas. Sugih sahabat wae. Sugih bonone digawe ya-yaan digawe foya-foya. Iku gak enek apik blas sama. Wis untuk barang dari perkara haram digawe nunjang digawe donaturi barang-barang sing haram juga. Wis entuke dari jadi pengusaha, dari miliarder, dari pabrik apa jeneng arak, pabrik mendem, penjual narkoba dan macam-macam, ya kan? Bareng ngono wis sugih tenanan tabar bas wae gawe acara-acara gantung-gantungan. Ngene lho. Paham enggak? Nah, tapi wis apik meneh ku wong sing fakir syakir. Wong sing melarat tapi syukur. Lek melarat sabar, kata-kata sabar ini ngempet ngono.
Dadi yo rada sambat titik. Ya Allah kok ngene. Itu jenenge namanya fakir sabir. Hah? Lah, lek sing fakir sagir iki sing menurut awake dhewe gak masuk akal. Wong mau melarat, wong fakir kok syukur. Alhamdulillah Gusti, kula jenengan boten bisa dhewe usaha ya kan, nom sawah. Itu ya dhewe dari petani terus tolong mulang garap panen tok ternyata mau regak panen. Ya kan, alhamdulillah Gusti, boten jenengan paringi panen matur suwun. Yen pakai dalu kok tahajudan sing ngomong peng lho. Tahu teman saya masih ngerti. Tahu teman enggak? Enggak tahu semua, tapi nyatane rumusannya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kalau sing liyane mungkin malah liyane ya beda meneh, tapi iki sing Syekh Abdul Qadir Al-Jailani sing jarine diakui sebagai Sultanul Auliya. Itu ngoten, tapi sing uwane iki ya, sing uwane iki tak amati itu. Wong sing maca-maca manakib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Lalu manakiban, aku ben manakiban ben usaha, ben sukses, ben sugih. Lah Syekh Abdul Qadir muni ngono, dadi wong sing fakir sabar wae kok. Lah kok saiki sing manakiban njaluk sugih. Ya apa enggak? Ketemu iki jenenge wong piye sih ya? Manakibe sing diwaca wong iku muline ngono. Wong sing fakir sabir itu lho apik dibawah sing sugih. Saiki lah kok wong njaluk maca manakib ben njaluk sugih. Aneh ya, itu aneh kan itu, ya itu tadi gawe awet di, nanti mending sama nyuruh Syekh Abdul Qadir, buat Jalani, itu lah. Timbang moco manakipe, kang lakon yo kita mau niko, moco manakipe, moco manakipan, bantu masuki, moco manakip itu apa sih? Karena manakip itu kan sejarahnya Syekh Abdul Qadir, kelahirannya ini, kemudian apa sih pernah didhawuhi Syekh Abdul Qadir, apa awaliyahnya itu manakipe diwoco nang gunung dalam bahasa Arab, mata dah. Nah tapi kadang apa jenenge nganggep manakibnya sebagai sebuah wiritan. Jadi nggak ngerti karepe. Gak ngerti karepe sini ku piye. Jadi waca jaluk dengan bahasa Abdul Qadir lho pas wae dicetakne Syekh Abdul Qadir duwe apa karomah bisa uripne jago iku sing gawe membali omah-omah nggon sing peteng-peteng kuwi gawe manakib ku kan. Nah, itu padahal asline Syekh Abdul Qadir dan kudu diceritakan kan ketika nanti enek nyamuk ya kan enek nyamuk terus menclok nang tangane gak pernah digepuk tinjian sampai war. Lah aku sing maca manakib disemprot baygon. Aduh iki manakib lho munine ngono mongkon sabar. Lah kok saiki sing maca lah kok tambah malu. Sing nonton meneh kebune panggone diracun. Lah iki maca manakib ya karena Kang Syekh Abdul Qadir iki. Paham gak? Jadi mending sama pahami manakibe artinya gini di sini sama lakoni, dan sama langsung digandeng kalau Syekh Abdul Qadir. Nah sini jalan-jalan sini dulu sih ada ini ya, diteki lah tuh. Paham tak? Nah itu maksudnya itu tak kembangin untuk yang mau dalam artian jaluk karaf kita punya kehendak yang bagus, harapan yang bagus, yang sah secara syariat, nonton dan itu ternyata masih bertentangan dengan takdir Allah yang sedang kita jalani. Ini gue buatan nopo-nopo, buatan nyalai tapi kita jenis karepe menungso kan. Kita ngomong ki nopo jenis prosesnya Kanjeng Nabi madhep teng Baitul Haram. Bon, bismillah. Jabat daluke pokok intine Muhammad walaina taita, ngoten nggih. Andaikan sampean Muhammad nekakne mukjizat model endi wae nggih yang menjadi permintaan orang-orang ahli kitab agar mereka itu madhep mantep salat nang Baitul Haram nggih walaupun sampean iso memenuhi mukjizat yang mereka minta, mereka tidak akan pernah madhep nang kiblate sampean. Oh Yahudi wong Nasrani walaupun dikai mukjizat model piye karo Kanjeng Nabi, iku ora bakal ibadah demen ngene Ka'bah. Wis dikersane Gusti Allah lho anjen. Bahasanya memiliki orang Islam sudah ditakdirkan madhep ning Ka'bah. Orang Yahudi madhep ning Masjidil Aqsa. Orang Nasrani wis ngarah etan memang saya sudah tahu begini kita rutin ngosen iki. Ngoten nggih, dadi iku wis dadi tandhae dan wis sing madhep sak kersane dhewe-dhewe. Gak usah ngurusi agamane
wong liyane ngoten karo Kanjeng Nabi. Dan jangan sampai Muhammad sampai ketika nanti sudah mendapat ketetapan, sudah mendapat perintah wahyu untuk menghadap ke kiblat, nanti sampai itu manut kalau karepe wong Yahudi. Nek nanti sampai manut padahal wahyu sudah sangat jelas merintahke nunggone sampean untuk menghadap ke Ka'bah, kok sampean tetap madhep nang Baitul Maqdis, maka sampean innaka idzal laminal dhalimin. Tapi ini andaikan, jadi buatan sesuatu yang bisa terjadi. Ini sesuatu yang mustahil terjadi, dan Kanjeng Nabi gak akan pernah, dan dalam sejarah tidak pernah setelah perintah madhep Ka'bah ini turun, Kanjeng Nabi sudah tidak pernah sholat madhep ke Baitul Maqdis. Berarti Kanjeng Nabi bukan termasuk orang-orang sing zalim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina atainahumul kitab, alladzina tayyung akeh atainah kamaring sapa kita alladzina alkitab kitab